Niku sing pertama, berarti mulai dari 4 hal yang membatalkan itu sing sering pun akan nggih. Pertama, metune swiji-wiji saking bolongan ngarep karo mburi. Jadi segala sesuatu yang keluar dari jalur depan maupun jalur belakang kecuali mani walau berupa angin niku ngentut ngarep mburi pokoknya batal. Lajeng sing selajengipun inggih punika bersentuhan antara laki-laki dan perempuan. Yang keduanya sudah besar, kemudian bukan mahram. Kalau ingin pun di napa gambaraken tentang gambaran mahram siapa saja yang ketika bersentuhan tidak batal. Itu kemarin sudah. Terus selanjutnya adalah ngemek kubul utawa lempitane dubur. Oleh ngemek kelawan batine epek-epek. Jadi menyentuh kubul atau lempitane dubur niku menyentuhnya dengan telapak tangan bagian dalam. Nek kon punggung tangan berarti tidak batal. Niku perkawis sing batalaken wudu. Setunggal malih ilang akale sebab turu utawa sakliyane turu. Termasuk niku mughma alaih. Ayan nek cara mriki sawan celeng. Sebab kula nate menangi niku wong sing kenang ayan niku ditakoni jenenge sapa bae kelalen. Lah omahe ngendi kelalen, bareng wis nunggu beberapa menit kemudian ditakoni wis kelingan. Nyong jenenge kiye, alamate nang kana. Niku ilang akale sebab turu atau sakliyane turu, kecuali turune wong sing netepaken bokonge nanggon pelungguhane. Jadi kecuali tidurnya orang yang duduk tapi bokongnya ini ditetapkan anteng ini. Niki sing sering praktek tiang-tiang jaler nek pas khutbah Jumat niku sering sami ngantuk. Niku bahkan mboten namung ngantuk, nek ngantuk tok mboten batal nggih. Ngantuk bedane ngantuk dan tidur. Kalau ngantuk itu telinga masih mendengar walaupun tidak memahamkan. Nangger kupinge kok isih krungu wong padahal kowe asline wong ngobrol nang sandinge. Niku berarti ngantuk. Tapi nek wis ora krungu blas kupinge niku berarti mpun tilem. Wis ora sadar blas, ora ketang, mung sedela misalkan gelep ilang. Wis los carane kowe akale, terus sadar kaget. Lah niku juga sudah termasuk tidur. Jadi kalau posisinya tidak duduk dan tidak menetapkan bokongnya niku batal. Niku hal-hal yang membatalkan wudu. Kemudian yang kedua adalah riddah atau murtad. Murtad niku napa? Murtad niku medal saking agama Islam. Jadi keluar dari agama Islam niku murtad. Lah, murtad senajan sedela niku pun batalaken wudu. Kok wudu teng mriki batalaken tayamum. Niku murtad. Terus sing nomor telu-telune niku tawahumul ma intayamama li faqdihi. Jadi duwe penyono anane banyu nang kono. Jadi kita punya prasangka, walaupun prasangka itu sekedar prasangka, misalkan kalau dihitung pakai persentase itu hanya 25%. Kayane lho ki patut-patute nang kana ana banyu. Lah
duwe prasangka kaya ngono tok niku pun batal. Apa maning nggih? Apa maning tayamum terus lagi takbir Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila, dan seterusnya lagi tekan Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin, gerujuk suara udan gerujuk niku batal tayamume suara udan. Sebab kayak banyu kayak barang metu saking masjid ternyata niku namung angin, niku berarti tayamume pun batal. Sebab niki udan kayak banyu loh kan, niku penyono namine. Penyono niku hanya sekedar prasangka walaupun kenyataannya tidak. Niku namine tawahumul ma', duweni prasangka akan ada air walaupun ketika didekati kemudian dideleng ternyata udu banyu, niku pun batal nggih. Berarti kudu tayamum maneh niku nalika tayamume karena tidak ada air. Kalau tayamumnya karena sakit ya beda cerita, mbok karepan banyu kowe kena ngge silem, kena ngge jeguran, kena ngge ngguyang omah ngono saking akeh banyu nggih ngguyang omah niku ya tetep bae ora batal sebab oleh tayamum karena sakit. Niku beda cerita. Niku 3 perkara yang membatalkan tayamum. Jadi kadang kan fata morgana nggih. Fata morgana niku nek fata morgana niku kan terjadi ketika panas nyengklak apa ngelak bahasane niku. Nyentak apa wis pokoknya panas banget ngoten. Akhirnya kan timbul kados napa niku ada uap air kayak eskan adohan pernah kayak banyu kayak ngono. Lah niku nembe penyono kayak itu ngoten tok, padahal ketika diparani pada baik kering kerontang niku tetap batal. Sebab niku fata morgana niku kan hanya imajinasi saja. Niku istilahnya bahasanya ilusi mata. Jadi kayak dong nang dalan aspal numpak sepeda motor pernah kayak aspalnya teles padahal baru diparani garing banget niku karena napa niku saking panasnya niku fata morgana niku. Walaupun fata morgana niku batal tayamume karena di situ ada tawahumul ma', duwe penyono nek iku banyu padahal mung penyono kenyataane mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana pasal suwiji. Rupane pasal alladzi yatahuru. Alladzi utawi perkara yatahuru kang bisa dadi suci. Apa alladzi bayane milan najasati pira-pira najis iku salasun telu. Rupane al-khamru nomor 1 khamr arak idza takhallalat nalikane dadi cukak apa khamr binafsiha kelawan awak dhewene arak wajildul maitati lan kulite batang idza tubiga nalikane den sama apa jildun wa malan perkara sara kang dadi apa ma dadi iku hayawanan kewan. Terus perkara najis yang bisa menjadi suci niku ada 3. Yang pertama adalah arak dengan catatan
ketika arak itu berubah menjadi cuka dengan sendirinya. Niku kan bakso niku kan menawi dipun sukani cukak jadi tambah seger ya. Nah orang ana cukak ya ngangge jeruk nipis. Nah, niku seger banget. Lah cukak niku bahane saking arak sing pun dados cukak. Niku halal ketika menjadi cukaknya bukan karena dicampur dengan zat yang lainnya, tapi menjadi cukak dengan sendirinya. Niku halal. Lah makanya karena cukak itu yang halal adalah khamr yang menjadi cukak dengan sendirinya, maka ketika kita mau mengkonsumsi cukak atau kita mau membeli cuka, maka belilah cuka yang ada label halal dari MUI. Niku salah satu cara untuk berhati-hati, karena kalau tidak ada label halal bisa jadi itu cukanya karena dicampur dengan bahan yang lain. Kalau dicampur dengan bahan yang lain, hamernya atau araknya dicampur dengan bahan yang lain kemudian menjadi cuka, maka itu menjadi haram, karena yang halal itu menjadi cuka dengan sendirinya. Kemudian yang selanjutnya nomor 2 adalah wajildul maitati, kulite batang. Kemarin dalam pertemuan entah yang berapa bulan yang lalu nih sudah dibahas tentang nyamak kulite batang. Nah niku kemarin sudah dibahas. Niku jildul maitah, kulite batang ketika disamak niku bisa menjadi suci. Wa masara hayawanan, lan perkara kang dadi kewan saking perkara najis. Contone niku dudun niku singgat niku nek bahasane niku sing uget-uget teng batang niku lho. Nek mriki napa namanya singgat sami napa? Oh iya belatung nggih. Niku belatung salah satu contoh perkara najis kang dadi suci itu adalah masara hayawanan. Jadi walaupun belatung itu munculnya dari bangkai najis muwalladoh, contohnya bangkai anjing atau celeng, niku singgate suci, jadi mboten najis. Niku contoh maning ya paling contoh sing paling akeh ya niku nggih saking batang kan terus dadi singgat, terus ana maning sekang perkara mati dadi kewan, contohnya nang kayu kan perkara mati dadi kewan. Tapi nek niku kan kayu mboten najis nggih hukume nggih. Teng mriki niku sing dibahas adalah masara hayawanan, yaitu yang menjadi hewan itu asalnya dari perkara najis, walaupun najisnya adalah najis mughalladzah. Niku napa melih sing asale singgat niku saking perkara sing suci. Niki 2 pasal, pertama membahas tentang hal-hal yang membatalkan tayamum, yang kedua adalah hal-hal najis yang bisa menjadi suci. Monggo mbok wonten pertanyaan. Monggo. Mboten, nek mboten kita lanjut ke pasal selanjutnya.
Faslun an-najasatu utawi pira-pira najis iku salasun ana telu rupane mughalladhatun najis mughalladhah wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah wa mutawassitatun lan najis mutawassithah. Al-mughalladhu utawi najis mughalladha iku najasatul kalbi najise asu wal khinziri lan jeleng wa far'i ahadima lan pranakane salah sijine asu lan jeleng. Wal mu'affafatu utawi najis mu'affafah iku baulus sabiyi uyuhe bocah cilik, bocah lanang cilik nggih wonten garis bawah niki bocah lanang. Bocah lanang cilik alladzi lam yut'am kang urung diwehi panganan. Niku nek ngangge sigot majhul, nek ngangge sigot ghairu majhul utawa sigot maklum niku lam yat'am kang durung mangan. Ghairul labani kang sakliyane susu teng mriki yang penting susu lah. Ora ana bedane arepan iku susu ASI utawa susu kewan. Walaupun susune kuwi mau sekang kewan sing najis mughalladha. Misalkan dilalah orang ana susu, anane susu sekang asu, terus diombekna ngono misal. Niku sekedar semisal saja. Karena itu hal yang mungkin walaupun nek wong tua ya ora mungkin lah. Pernah perasaannya tapi nek dalam keadaan terdesak niku kan beda cerita. Ghairul labani kang saliyane susu walam ya belum lan urung tumeka sapa sobi bocah lanang cilik kuwi mau al haulaini ing 2 taun. Wal mutawassitatu utawi najis mutawassithah iku sairun najasati sekeri-kerine pira-pira najis. Najis ada 3, yang pertama najis mughalladhah, yang kedua najis muaffafah, yang ketiga najis mutawassithah. Najis mughalladhah niku najis sing berat, yaitu najise apa? Najise asulan celeng, anjing dan babi, baik itu anjingnya liar ataupun anjingnya Cina. Nah niki kan nembe viral nggih. Napa namine penyakit rabies niku teng status media sosial. Jadi ketika anjing yang terkena penyakit rabies kemudian menggigit niku ketika tidak segera ditangani maka kemudian penyakit rabies itu menular kepada yang tergigit. Kemudian ketika sudah akut corne wis nemen kenange rabies niku takut air. Sementara wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy, dan kami Allah menjadikan dari air segala sesuatu yang hidup. Air itu merupakan sumber kehidupan. Nek wong kok wis wedi banyu, ya wallahu alam bisawab gering ngenteni waktune teka. Sebab banyu niku adalah sumber kehidupan. Nek Gusti Allah maringi maunah, maringi pitulungan niku ya bisa mari terus urip. Nek ora ya wallahu alam bisawab. Karena air niku sumber kehidupan. Nah niku mandan ngati-ati nek perek kalih anjing. Sebab niku tidak hanya tergigit tapi nangger ludai anjing niku sing kenang rabies niku terkena dengan ya gampangane geti awake dhewek utawa cairane awake nang awak niku nggih jadi menular gawat. Niku najis mughalladhah.
najis mughaladhah niku najis sing berat, utawa peranakane asu lan celeng, utawa salah sijine asu lan celeng. Misalkan asu kawin karo kebo, walaupun rupane kebo niku tetep najis mughaladhah. Nek nang legenda niku kan cerita sing ora jelas kejelasane, nyata atau tidak niku tidak diketahui, niku namanya legenda. Teng legenda niku wonten sangkuriang niku ramane asu. Lah niku berarti walaupun wujud menungsa niku najis mughaladhah. Tapi niku kan legenda yang tidak diketahui benar atau tidaknya, nyata atau tidaknya, tapi itu cerita tersebut sudah mendarah daging di kalangan masyarakat. Niku legenda sangkuriang. Niku walaupun rupane peranakane niku wau tidak berupa anjing ataupun babi. Terus yang kedua adalah najis mukhafafah. Najis mukhafafah niku najis sing ringan pakai banget. Niku najise bocah lanang cilik sing hanya mengkonsumsi susu tok ya. Tapi nek susu formula sing dijual teng warung niku kan kita lihat di komposisinya niku ada hal lain selain susu. Bahkan susu formula niku yang bahannya dari kacang hijau semisal, atau dari kedelai. Niku berarti nek susu formula niku tidak termasuk di sini, karena yang dimaksud di sini adalah susu walaupun dari kewan sing najis susune niku, dan umurnya belum genap 2 tahun. Kalau sudah melebihi 2 tahun atau kalau belum 2 tahun tapi sudah pernah diberi makanan selain susu, kados bayine kula niku kan bocah wadon, berarti nembe lahir po ya wis pipise niku tetep najis mutawassithah, karena najis mukhafafah ini terkhusus untuk bayi lanang. Terus yang selanjutnya adalah najis mutawassithah. Najis mutawassithah niku selain daripada ketiga najis tersebut. Jadi niku nangger perkara najis kok ora termasuk nanggon salah sijine najis mughaladhah utawa najis mukhafafah, maka disebut dengan najis mutawassithah. Bon, niki monggo mbok wonten pertanyaan. Nah, bayi wadon misalkan walaupun nembe lahir jebres mangane awit nembe lahir ngantos dumugi 2 tahun niku maame namung susu tok, niku tetep najise mutawassithah. Jadi tidak termasuk najis mukhafafah, karena najis mukhafafah itu terkhusus bagi as-sobi. As-sobi niku bocah lanang cilik, bukan sobiah. Kalau sobiah niku bocah wadon cilik. Jadi nek anak wadon ya tetep bae arepan mangan susu tok umure urung 2 tahun ya tetep najise mutawassithah. Enten.
ngoten nggih. Asal perbedaannya bayi laki-laki dan perempuan niku berarti bahasan atau babakan teng hikmatut tasyra'. Niku nek perbedaannya bagaimana niku kula mboten pati paham. Terus istilah niku lah sih kenang apa kok bayi lanang najise mukhafafah, bayi wadon najise mutawasito. Kenang apa jajal? Lah niku mboten ngertos niku kula. Tapi mangke napa minggu depan dipun jawab nggih. Terus perbedaannya kenapa kok sampai bayi laki-laki niku najisnya mukhafafah sementara bayi perempuan itu mutawasitoh walaupun makannya hanya susu. Niku jawaban hikmatut tasyri' tersebut di pertemuan yang akan datang. Karena nek cara kasarane ngomong tembunge ngomong niku uyuhe bocah wadon karo uyuhe bocah lanang niku mambune tok wis beda. Mambu wangi. Nek bocah lanang mambu wangun. Tapi nek ada apanya di balik itu niku jawabannya minggu depan. Karena kula nggih nate ngaos niku kitabe kandele sakmenten niku judule Hikmatut Tasyri'. Jadi dari disyariatkan begini, disyariatkan begitu, hukum perbedaan antara laki-laki dengan perempuan, kenapa begini, kenapa begitu niku ada hikmahnya. Tapi nek babakan niki kula pas kesupe, nek dijawab panggeran-geran nggih gawat. Makanya dipatosi riyen minggu depan, untuk minggu depan. Monggo pun PR maning wis setiap hari setiap pertemuan ana PR nyenengke dadine buka kitab maning. Nggih. Senggolan tok mboten kenging liyure karena asulan celeng niku sing najis mboten namung liyure tapi seluruh tubuhnya. Jadi rambutnya bae melu najis. Terus ora karena di dalam hadis idza walagul qalbu fi ina'i ahadikum ya kata ngoten nggih. Ketika anjing menjilat di wadahe salah sira kabeh, salah sijine sira kabeh. Neng hadise kan jilat nggih. Niku jilat kan mestinya kenang itu ngono. Tapi yang dihukumi najis mughaladah itu tidak hanya iduwe kabeh. Lah nek senggolan tok ketika keduanya kering, kulitnya dewek sing nyenggol ya kering, utawa bajune dewek sing nyenggol ya kering, terus asune juga dalam keadaan kering. Yang tersenggol itu misalkan nyenggol wulune, tapi wulune kebetulan pada waktu itu kering dan baju kita juga kering, maka kering ketemu kering tidak masalah. Tapi kalau keduanya basah, yang tangannya kebetulan atau pakaiannya berkenang banyu terus basah, terus asune juga berkudanan, terus pas senggolan pas wayah udan itu kan teles kabeh nggih. Lah niku dadi kudu dikumbah dengan cara menghilangkan najis mughaladah karena kita termasuk terkena mutanajis. Ataupun salah satunya basah dan satunya lagi kering. Mbuh kowe asune sing basah terus dewek sing nyenggol kering utawa dewek sing basah asune sing kering, niku nanti kita yang tersenggol itu menjadi mutanajis, artinya terkena najis dan wajib dihilangkan dengan cara menghilangkan najis mughaladah. Atau kalau najis yang lainnya, maka cara menghilangkan sesuai dengan kriteria najis tersebut, apakah masuk najis mukhafafah atau najis mughaladah ataupun najis mutawassithah. Intinya adalah
Kalau keduanya kering niku tidak masalah, tidak menjadi mutanajis apapun najisnya. Tapi kalau salah satunya ada yang basah, lebih-lebih keduanya basah, maka kita yang terkena menjadi mutanajis dan harus dihilangkan sesuai dengan kriteria najis masing-masing. Ngidek tepak asu niku pun nate dibahas teng Basul Masail, tapi kula pun supe niku malah. Nggih, pun nate dibahas teng Basul Masail kebetulan, tapi kula malah jawabannya pas niku supe. Dados PR wonten kalih niki mangke di pertemuan minggu depan. Tapi jawabannya pun wonten nggih. Cuman kula mawon sing supe. Dados niku kan terjadi nggih. Ya sing jenenge asu mlaku-mlaku nang ndi nek ternyata tepake tok kok dadi ketika kepidak terus dadi kenang najis muhola doh kayane dhewek arep aktivitas angele naudzubillah min dzalik niku kayane nggih. Dados napa namine dalam hal ini niku uripe perneko jan rekoso banget pernah. Tapi berkaitan dengan jawaban apakah itu menjadi mutanajis atau tidak, jawabannya minggu depan. Karena kelalen sejenis kelalen ya kelalen. Jadi tidak bisa menjawab untuk hari ini. Karena tapi nek ndeleng sekang di ayal cara niki ngeyel model nganggo utek-utek nakal. Niku kayane tepak asu kok dadi perkara niku kayane rekosane ora umum niku uripe. Apa maning jan nang ujung manik niku kan termasuke perek kalih alas nggih. Hewan-hewan liar niku masih terlalu banyak. Bahkan kula nate menang ini kok celeng sampai tekan desa kok. Durung sing niku anjing-anjing yang jinak yang dipelihara oleh orang-orang. Jadi tapi untuk lebih jelasnya pertemuan minggu depan. Jadi ada 2 PR berkaitan dengan pertemuan hari ini untuk dijawab pertemuan minggu depan. Monggo kita tutup pengawasan wonten ing dalu punika kanthi waosan kafaratul majlis lan wal asri sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.